Kira ada mendeng ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Channelnya Deni Ismaois. Ki Mbak Deni, Mbak Isma pengen duwe gawe neh sesuk. Ape ketekan desane makni pemirsa dan iki engko langsung ape gawe jajan. Mbak pengen mangan jajan kucur sapa ndek nane kae sing request pengen adonan-adonan kucur dan iki ndek bengi ndelalah makni wis gawe adonannya kucur. Mbak Deni pas wis turu. Apa? Aku banyu asli ya? Ya. Ya apa gawe kucur pemirsa? Ribut cucung. Padangan kene ya. Saya sak botol bingung nek. Ya ngono. Ya. Aku tak lali nek ndi. Lho nek jere mung biar nek Iki pemirsa, saiki kan jek jebul. Iki ndek ngi ndang critakno mak apa, Mak? Ki, Mak. Mak. Bumbune apa lungguh? Ki anu. Ndek sore iki tepung sak setengah terigu. Tepung apa? Tepung terigu, tepung beras. Terigune sak telung prapat. Iya. Dadi konten. Gulone sak kilo. Kok jumplang? Gulone sak kilo. Tepung beras setengah kilo, sadah iki lho ya. Iya, setengah kilo. Terus terigune telung prapat. Terus dikeki apa kuwi? Ditambah ki pewangi ndengi prambos. Pewangi jare. Pewangi. Dari arome berseger, Mak. Dikeki rasa prambos esen pemirsa, terus dikeki apa jenenge pewarna merah. Ih, engko bakal digoreng ambek Mbak Isma. Nah, loro iki tambah. Nganggo wajane baru, wajan kuwong ben nyelemer engko nek anu kucure. Nah, ganjel, Mbah. Wajane ireng kabeh. Ngene lho, ora kok raine anjur. Iya, Mbah. Wes, Mbah. Iki kurang anu, Mbah ya. Mek lho, ada atus ngene iki. Lah mujane kurang mundur. Iki piye, Guys? Apene gedhe nese. Tak diadahi ngono kena apa, Mbah? Kena, Mbah. Mencret-mencret. Iya, ini pemirsa carane goreng nek kucur kuwi. Tutorial menggoreng kucur. Pakai soda, sodone wis. Sodone iki dienggo njojoi tengahe pemirsa. Dan iki mak e apa neh mak kowe? Enjongku berkaka. Gak sepete nganggo nganu daleman. Bakale mendut pemirsa. Mendut. Oh, lah ribet. Terus iki. Samene ya sik cilik ya. Wis. Ambune frambos ya. Iya. Bene sik iki. Carane ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Ono ora gutek ijolno engko. Tukar wis ditukar. STN. Ning dompetku abang tas. Tekok wawan. Ya bisa ditik-tik ya. Dilik-tik, diutik-utik. Maaf ya pemirsa, ndek sore pas diladreni ora iso Mbak Deni turu. Yo lembung ini, Mak. Yo ben kejojo. Dijojo? Lah ape nek dadi kejojo. Ya. Pul. Dilik-likno. Ya Allah. Lho, sadone melihat-melihat iki. Oh, apane? Ku walek kowe. Heh. Ya Mak. Sing gedhe di kok tengah anu ngisor. Jenenge poke. Sudah nek rasa gede lho. Dak duwe. Kayak ada bepok. Ya. Boleh. Pertama melembung sesing apik. Ki nek penjajaran yo ngene iki pemirsa, mambu gosong kok nek wis bakule wis tukang goreng wis apal yo gak. Apal yo. Wis. Wis mateng. Wis ngira. Pasang ngene. Endah. Wis mlebu aku. Tinggane baru. Iya. Tak sut ya pemirsa ya. Oh, kengko sapa sing pengen dan dolan nang gone Mbak Deni iki duwe stok banyak kengko. Wis akeh dicur pengen. Penggorengan sing kedua jajal kengko apik pelek. Ini tuh gedean ya elek ya Mbak ya. Gedean elek. Kurang geni ya elek. Repot.
Iya, ruwet. Urung. Lah kok Mbak Sumina ketelak kok? Iya, kok nang banyu. Iki diganti ini ambek yunge. Mbak Isma nyuting Mbak Deni soalnya petuk banyu. Mbak aku permisa ngeling roh ora, aku lari kok. Mbak E, Mak E. Sini yang batu, permisa. Ini besar nih. Tangan loro. Lah, dulur wedok. Rupanya yang mepodo kape. Dek-dek lemu-lemu. Ngguru aku dhewe pramangan. Kan nek sing cilik iki. Sak ero sira kene. Iya, iya, Pak. Nah, cilik nang sithik ya. Wis cilik. Cilik nang. Wis cilik ya. Wes pol kuwi. Pasti. Dhewe mung anune udah kae. Iki jadi poli. Ya poli. Pol sak. Iki ya pol sak. Oh, no. Cilik ya. Iki sing wis mateng, pemirsa aku bakal dikek kene. Ini apa ini harapnya moro? Orang gosong ayu-ayu. Gak amat, masa kurang jinggo? Kurang jinggo. Bayi jinggo nih mbak mak. Iya. Ben rupanya ben wayu. Rupanya kok kaya mbak lemotes sih. Anu emble-emble ya? Iya. Ya, apa ya? Warang war ya? Sing cek ini. Ini nih yung? Iya. Ya? Itu udah boleh kono-kono. Apa kuwi? Jengku nang. Wis, ya Pak Sinte. Wis, wis ya. Apa ben ora? Ini aja. Wong loro ning ndang gering kabeh nang iki. Langsung cuma aku ya gini ya. Kok iki gedhe nang gak? Apa nih? Rae kok iki. Ini rada penting ya. Heeh. Sementing enak. Yes, enak. Enak pakai perampas. Dia enak. Kering mak? Enggak. Kelan. Kelan. Kok goreng saya gitu? Beranang iden. Pak gomuleh kinggo. Ya aku sul. Iya. Gawe aku tahu. Tapi. Manuk-manuk baru biasa nyuting. Cantik-cantik. Jadi agih ya mak iki nggo. Kimang piro sak piro mang? Sekilo seperapat. Nggih, tape iki sekilo seperapat tok iki perapatan. Yo kok iki lengone. Yo sak itik kuwi lengone karep kuwi nek. Aku tuku rahmi ambek atom wis. Mbak Didi gak apa ya. Pemirsa, iki rupane dicam dikiki jinggone mbek Mam Den tadi. Iya, rada rada abang iki. Oh iya. Iki rada ngene. Kurang ayu jare terus timbuine dadi iki. Iya, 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 iya. Jane apa ijo barang pemirsa? Salah sak warnae, Mak. Kok abang ijo kuning ngono kok palangi. Lah. Mbak Deni apa acara apa? Desane Mak ni pemirsa pe. Rek dolan rene suwe ya Mbak ya pengen nyambangi putune si Jojo pemirsa. Terus mosok besane ape dolan ya? Ape dolan ape ora disuguh ya apa-apa, ape ora dikeki mangan tetep dimasakno, tetep dikene jajan. Heeh. Saya Mbak Isma pengen cicipi enak. Ape tuku jajan pasar iki anu pemirsa. Wong iki wis dodol ning pasar, mosok jajane pasar iki dadekno jajan ngene iki. Ya. Enak gak dhewe ya. Jajan tradisional ya. Timbang tuku pasar ya. Duwike metu kadang jajane kurang nah kurang apa nyantol gak enak gak enak pegi banget yo enak Len piye jajane nganu kaya enak dikek prambes kuwi Pak yo kadang sirup-sirup ngono enak campuran kuwi kok permen heeh aku salah tenan tapi piye baru rasane kok ngelidhuk Mas prene Mbah. Yo, sono. Ya iki kedulure mak-e pemirsa mong dipenalkan. Ya wis ta, wis tak anuni ya. Iki dulure sing ning nggone Mbak Atu pemirsa. Apa nginep rong dina rong bengi jarine? Ngeri wong. Sesuk, mulai sesuk ya. Tetepan. Wis ta gampang. Iki anake Mbahe sing nomor 2, terus Bahru, terus Makni, sing barep Mbah No. Mbak Toiki, Mbak Toiki, ya. Aku,
Omah ni. Mare dulure adoh dhewe plencar, ora ngono ya wis. Nek nang ngene ya ora awak dulure. Lah. Heh? Iya lah. Lah yo. Kita mangan kucur. Samene ya sedene. Enak. Piye? Seret andeli. Seretan. Wes pemirsa ya, iki malah rasane mantep banget. Lah, Mbak Isma sing tak sitok. Lah iki doyan aku nek kucur doyan den, tapi nek ketan ku ora doyan. Nopo sari? Pokoke engko iki kontane Mbak Deni maaf. Engko kontane dhewek panganan Jawa pemirsa, panganane alane wong dene. Sing nganggo bunder-bunderan godhong kabeh. Mau stapel. Terus iki mau saiki kucur engko tunggu berikutnya bakal ya. Ngambil apa? Berikutnya berikutnya masih Walah. Ada banyak tahap-tahap yang baru fenomenal. Kok koyo permanganan iki pokoke judule engko ya. Ngunahi pemirsa ya. Nak geranak kelar-kelar nih Mbak Dini dan Mbak Isma di seporasa ngake. Nak geranak kontan kadang nyelokit mati nih pemirsa ya maaf. Kadang kurang sopan, kurang fokus, apa kurang gimana ya mak. Pokok di seporasa ngake dan Mbak Dini ya matur suwun wes nipot sampai tepoknya nih pemirsa. Alhamdulillah. Wes pokoknya tak tunggu nak moga-moga rezekinya tambah lancar, diberi kesehatan, umur panjang, barokah, amin amin ya rabbal alamin. Wes, ditutup ae kontennya hari ini, pecik ke titik Allah ketara. Dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.